Cukokno mangan, Bu. Gue repot. Pan we mangan apa iki, Pan? Kayak ngene kok yo. Mangan sego karo kecap karo payek. Masa enak apa ora iki? Enak payek. Tenan apa ora? Ngangang. Pang kok. Mak ngene kok enggak. Lah kowe gak iwak iki tapi. Gak apa-apa. Jangan payeke, Pak. Janca. Payek urang iki. Renyah. Iki payeke payek urang kok. Enak. Teh janses. Oh iya, aku yang ini ya pengen share aku Yohan. Cukupno mangan Pak, aku Pak. Gak kiri. Kene Ndang to. Wes gak kiri juga duit yang gaplok barang ngono. Oh iya. Ndang to Pak. Ya. Kene Ya aku yang juga ngene sapa ngene iki. Mbok dhewe gerang ae. Bu. Cukupno mangan, Bu. Gue repot. Cukupno mangan. Ndang to Pak. Kira Epan iki lho, njang panganan Pan. Wis sampe entek iki lho. Lho, Pak. Kereyuk tenan lho. Bajang. Iki gak gelem juga aku mangan iki Dadi. Gelem kok iso tak. Aku wis ana kemalane. Kok tak mangan. Iki mangan karo adike batu nak ya kena kok ya penak malah. Tekone lak ide panek mangan. Ya kok ibune kan ngono Bu. Saya males mau rampang ini sawan. Wah. Cocok kayake. Enak. Kok ngapa enggak aku bang. Lho piye ontrae wae tas tangi. Cocok. Langsung sing ngake langsung nang kene ya lokasine dhuwur. Oh enak kayake.